dukung sabar narimo video syuting saya ngronggojaken wartawan wonten pojokan. Monggo Pak Giar, wonten nggo majalah. Prajurit saka Jenggol Katon Bosah Baseh kadya Bapatan Pacing. Sak sirnaning Prabu Gopala ana wanita ayu dedeke dhuwur-dhuwur cendhek-cendhek maglang ning palagan. Kaya arep ngajoni pupuh. Apa kae Kang aran Jonggrang? Jonggrang, Jonggrang bocah ayu. Iya kepiye Bandung. Pas padake kae. Prajurit saka Jenggol Katon Bosah Baseh kaya Bapatan Pacing. Uga kamasuk Prabu Gopala kelakon sirna Hamarga Layu katapan ajiku Bandung Bandawasa. Mulaya Jonggrang wis ana bebasaning bedah praja boyong wanita. Dina iki gelem ra gelem tak biyong pengking tak dadekke Parmaswari. Nyakrawati Jonggrang mbau denda. Joko Bandung. Kepriye maneh? Aku tetep ora suti karo sliramu. Helinga Jonggrang. Kowe mono dadi wanita boyongan. Mbok menawa dipamundi pamundhut apa kang dadi panyuwunmu iso-iso bakal tau danane. Watone ora lintang karo rembulan Jonggrang. Iya yo ngene Bandung. Aku gelem karo sliramu. Lah mbok yo ngono Jonggrang. Nanging aku duweni panjaluk. Bebanane apa? Aku gawekno candhi cacahe 1000. Sewengi kudu dadi aja nganti kedisian karo jagone kluruk. Iku mono panyuwun kang abot banget Jonggrang. Nanging abot kaya ngopo kuwi pamundimu aku saguh. Aku bakal saguh Jonggrang, bakal tau danane. Mula rewang-rewang ana Jonggrang ya. Sun Matekaji Bandung Bandawasa gawe candhi iso dadi kanggo ngudanani apa kang dadi panyuwuning Jonggrang. Gawe candhi iso dadi. Dadi yo! Dadi yo! Dadi yo! Sabeda malih kata rombongan Karang Taruna. Monggo rombongan biru merah. Woi, Mas Bokir melu anggota PPDI. Balane gatris. Ngarep, ngarep. Sono. Monggo katur Mas Sono. Mas Sono. Dalah Mas Tony monggo. Ayo munggah yo. Monggo lo. Mumpung tasih anyaran. Milih iki lho. Ijek senggel. Senggel. Loro bojone. Iya. Mas Potro Wijaya monggo, munggah.
Potro. Monggo Mas Ngadimin. Mas Jimin. Yuk. Jonggrang Cahayu. Iya pingin Coba sareng candi sewu katon dumadi. Etongen jonggrang, etongen. Iya coba tak hitung. Iya. Lho iki kurang siji bagus. Lamun kurang siji, kowe dadi candi bocah ayu. Kadukung sabar narimo video syuting saking renggojaken digoyang, digoyang. Renang kuasaya tetep nyaut soto.
Goyang-goyang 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 yang just oh yo just goyang-goyang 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 yang so